Gembel lelek ungkruk rek. Waduh, sumpah lu man, gak nutut desa ngono. Tapi lek sing lor iki, gak opo iki, sumaran jerakan kuwi. Oh, lek gak duwe kok nganyang sapi jam. Lek gelem sakmono wis. Lawe. Waduh, aku sumpah dulu aku ngepasno aku man. 4 punjul 100 wis. Apa? Mbok kaya wong larang, Mbok. Saiki ngono wis modern. Yo cateringan ta. Deh rigoy. Duh, kon iku jan kaya wong sugih gak entek. Jenenge wong duwe gawe iku yang nglumpukno bala tangga cek rukun. Lah wong Gimun mubarek, Mbok. Sugih wong sak tengo. Oh, apane mun? Lah wong biodoe nang kon ngingoni pogong tok lho pogong godhokan, Mbok. Wis, gak usah ribut. Kon iku nurut nang wong tuwekmu, aja kaya wong kakean duwe. Kon pisan ya ngono ti, entek iku cek gak akeh-akeh timbang digawe mburuno nang wong karuan bala tangga iki dilumpukno. Mbok iku nganu godhong, gawe apa ambek kocor nak. Wis, aja api-api. Pokoke nang tugelan ngono iku. Lah nek ngono, Mbok, ya tak tukokne karek ambek geret ae. Enak mangane ambek banyu panas langsung mekar. Iya, mari meno biodone wetenge kemlakaran kabeh mendeli. Recek ini. Ya, Mbok. Ya ora katik karak karo gerit ngono nak. Wong iki akeh kon iku ya dipandang wong di kampung kene iki. Ini lho, Nduk, wis talan nang dolen masmu iku. Blanjakno saonone ae. Beras ketan, terigu, ambek beras biasa iku ae lho wis cukup. Sampeyan timbang leren dodol emas gawe dhuwit kusik maren, Mbak. Loh, lah kon niku lho ngenyek aku ta, Jeng. Lah lek mas-masanku ae masih didol keselamatan Gimun. Gak kira entek. Sak bajek nduk mas-masanku ning jero. Dah kon iki ti. Ngono arek niate api kok kon paido sih. Ya gak ngono maksude, Mbak. Timbange leren nang jabungi lho. Wong barang-barange ya selak kanggo. Iya wis, Nduk. Gayo duit adikmu lho wis, timbange kon leren riwari nang jabung barang. Di kene iki nduk wis perpekan ngene kok. Iya men iki, Mbak. Sampeyan butuh piro sih? Gembel lelek ungkruk rek. Waduh, sumpah lu man, gak nutut desa ngono. Tapi lek sing lor iki, gak opo iki, sumaran jerakan kuwi. Oh, lek gak duwe kok nganyang sapi jam. Lek gelem sakmono wis. Lawe. Waduh, aku sumpah dulu aku ngepasno aku man. 4 punjul 100 wis. Apa? Aduh, mamu lo lek sumpahe blantik kuwi ora kena dipercaya. Dadiin ngono lho wis jam. Wis tekan down meneng kowe kuwi. Karo iki engko. Ya apa, Tam? Lawe. Kadane 4 punjul 100 ya opo sih? Sing 100 bagianku, Tam. Oh, purek suman iki, Rek. Aduh. Barene ndek kono ono dhuwit piro ngono, Jeng? Kok nawani aku? Aku butuhne akeh lho. Aku mau lek selamatan elek-elekan. Ambek duwe sak lho Bonti, kon les 10 juta e. Duh, apane sih, Mun? Dhuwit kethek iku ah. Lho uripmu iku sing ngingoni aku tok. Ya apa, Mbak? Sida nggih dhuwitku ah. Tapi tunene ono mek 100. Bayung, Jeng. Lah wong dhuwit mek 100 iso ditawakno aku lho. Lah nggih mau kote kendure Jumat Legi ta. Aku iki kate selamatan gede. Ya lek kurang tak jokokno sih, Mbak. Masa sampean selamatan 100 juta kurang. Apa, Jeng? 100 juta. Oh yo nanti ajeng tipu duwe akeh. Wis. Kon dhuwitmu piro, Jeng? Ya iku wis nduk kawin tek adikmu.
Mosok 100 iku kurang. Aja akeh-akeh wis. Ya apa mbak, 100 juta iku ae apa kurang? Nek kurang sampean gawe kabeh wis gak apa-apa tak cukupno. Lah lek kabeh iku totale piro ajeng duitmu? Lah lek duit cash sampe sing di ATM ya ono lek 2M punjul mbak. Lah cocok iki jeng. Tak selirik kabeh wis tak genanggap simpati. Emang gawe kabeh wis. Gondolmu iku ah. Wis ora akeh. Wis tuwek ngono kok kate nanggap-nanggapan orkes barang. Wis, Nduk, juga sacukupe nang adikmu. Ojo wis jam. Gawe kuwe. Kata wah lho. Tapi ini lho sikil-sikilane kengkeng. Lho, bakal susune barang iku lho. Aku sak ngono iku lho lepo aku mah. Pasti lho. Loh, lah lek gak oleh apa-apa lah apa aku kon jak petung rene jam. Aduh. Mesti gak paham omongane blantek Dik. Gak rumete susul blas. Aduh. Pitungan dhewe wis jam, aku tak mulai mandek gak oleh apa-apa kok. Duh, isik tekan Don. 5 juta bagi wong loro ya. Dadi kamu wis. Nek dhewe mulia wis Sam. Waduh, sak ngono wis barang drakane. Wis ngene Sam. Kon lek gelem 24 360 wis. Piyo, modal mek 10.000 Rek. Ya wis kok tak pitungan bedrakane. Sale pelat ya ngono. Kau ini. Alangan piro e genahe jam? 90.000. 90 iku gak tadi. Lu lah jenenge dhuwit iku. Oh, mbok wis bagiin jam. Kapan sugine Oh. carane? Mulia wis gak duwe duwe ngono. Berarti malah tuh nganyang sapine wong. Kok dhewe sugine. Loh. Mon, arek-arek mang sida nyilih kenceng nang sapa? Ya nang biasa mbok ngulon rono. Ya wis, tapi kok gak mulai-mulai. Lah wong jenenge Jamat ambek Peri wedon iku mbok, lha kan ngono ta. Klento dikit. Lah iya. Barek kon kate nyenang pirang kilo, Nak? Aja akeh-akeh wis. Kok kilo ya apa sih mbok? Lah wong aku nyelep beras ketane 2,5 kintal. Opone 1000. Wah sampean. Aduh. Lah kate kon gawe apa, Nak? Jenang akeh-akeh iku. Ya didomno nang bala tangga iku ta mbok, cek padha krasa. Tapi ya wis ora apa-apa. Kon cek tau wewe nang wong. Tapi ya ngono, iling-ilingen. Wong kate sunat iku selawate sing akeh. Lek iso ya poso. Cek gak loro nemen-nemen ben, ya lek makan, lek gak. Kok emben ya apa sih mbok? Wong sunate ku wis meneh. Oh iya, saya lali aku. Tapi iling-ilingen temenan lho, Mun. Aja lali. Kok bengi ku sembayang tahajud, sembayang kajat, cek penak, cek lancar, kon ya cek gak nyonggo loro nemen-nemen. Wis tenang ae mbok, lek gimun mubarok, aja ditugel pucuke, ditenggel ae gak kira loro. Ya aja kaya ngono penemumu iku. Wong sunat iku lorone setengah mati lho, Nak. Temenan. Ya lek gak nyulur getine metu terus ngono iki. Apa maneh? Kon niku ya wis tuwek, ukurane tekmu ya wis kelang alot. Lek gunting ae kaya ya gak mempan, Nak, lek iku. Gampang ta mbok kepin gembuk. Digodhog karo bodrek. Oh, kon iki jan guyon tok ae iso-isone. Wis mari Nduk, Jeng. Ya wis iki mbok wis tak cemplungno, tapi delok sik, lha kok kliru aku bumbune. Alah. Aja lali salame. Salam, Mbok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ngono, Mbok. Kon niku kencrong ta apa, Jeng? Salam. Salam. Aduh, Biung, godhong salam iku lho kok tadi salam nang aku kon niku, Yo. Lah kok gak ngomong, Mbok. Iki aku dong salam iku. Ya,
Mosok kudu sampe jeber wong tuwek ngomong iki. Aku tak golek tambah godhong, soalnya cacakmu iki jenang akeh. Kon sing nganteng sik ndek kene ya, kancana ya. Tak tutuk niki sih. Tak golek tambah godhong sik. Pakcik, pakcik. Pakcik, pakcik. Pakcik. Halo. Kono lek gak ngono apa ono kaliren ta kon iku. Oh, lah kono kul. Nyelpet di kandangnya wedhus. Pakcik. Aku mau nyilik kenceng. Kon kok cok bengok-bengok ae kaliren ta kon. Kon dodol kenceng aja ndek kene, diku omahe Rokim ngono lho, lek pancene demuhe protol. Waduh, ya cok aku netok kare. Lah sare kare siji nek kene. Ono anjene tapi iso blukan sing digawe makmu iku. Lah kenceng-kenceng apa aku? Diku omahe Rokim ngono lho. Ancok-ancok sablukan. Lah ono no ndek emper kare situ, Pak De. Ya wis, kondolan lek kon telaten jeneng nggo iku. Kayen. Gawa-gawan tapi ya gotongan wong songo ngono lek iku. Dan saiput teh digocok wong songo, Pak De, Pak De. Wah, kon cilik. Tak kok, Pak De. Wajan-wajanan ta iku. Bocoran jam. Nunggu sini. 1001 macam cara orang cari makan. Jadi menjual koran sampai menjual kehormatan. Beragam-ragam dibagi budaya, digerebek-geregi bali bugada. Kon ana wong nyanyi jan ngisrut tok ae jam. Nyanyi dhewe. Demamung gak karu-karuan lo. Kita medon. Ya hadirin semuanya, inilah artis dari kota Atengorejo, Kajatane Cakibun. Agadu buyu baragabuga badaju, baraga iya bagada, jeburu butuh biligu. Aduh. Kok nek nyanyi sih genah apa jam sampe kepethil tangan kuwi. Sing catir kok don riko iki. Begitu-gitu jadi gu begelok-gelok citagu sebira begu budu abagari budu bagali budu. Oh niku lek nyanyi mbok sing genah jam cene iso dirungokno kuping. Yo, penak ngono. Penak ae penak niku tadi mriko. Sapa nyanyi, Mang? Ya, miti lho. Oh, macam. Aku. Apa asing bingung? Aku nyanyi gak misuri kong. Langsung kek ono larek ngono iku mun. Memeng tok mulai mang penggaweane ora pecus. Terus kon nyanyi-nyanyi ngono kon. Yangkrik. Enggak kamu. Enggak wis gak jadi aku. Ora. Lho akeh terus no. Enggak kamu. Sepurane. Sepurane kamu. Lho akeh terus no, tak sawer. Kok disawer ah? Oh iya, lagune Magadir. Oke. Oke. Oh, boh. Magadir. Ya. Magadir ya sabila ala. Penak iki. Yo ngene lho Don suara iku Don. Magadir ala. Magadir ala.
ingkang bawar sopreangan alas mriki. Kula aturi tindakan dhateng mriki detaharan sungkel petak Bondo Aru. Sing ngersa jawang bayine Gimun kula aturi tindakan dhateng mriki. Sing duwe wetan dhateng mriki, sing duwe kidul, duwe kilen, duwe lor. Lenggah dhateng mriki. Kula nyuwun dhateng panjenengan sami saking saya. La ilaha illallah. Kita Rondo Royal. Sanes, Pak, sanes. Kula sanes Rondo Royal, Pak. Kula nyuwun teng panjenengan, Pak. Pun sampai mlebet teng Gimun, Pak. Genahe jamat iki tilake penari balet ayo apa kok iso leser ngene lek goyang boleh. Terus no jam. Begadir Allah. Kau pemborong. Watenge bendingan. Koplo abad. Abang Gimun, mun abang Gimun. Asik. Abang Gimun ya. Ikutan kita. La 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 la. Ngelompo wis benten-benten. Dulur-dulur, sinten sing rumangsa kelangan bedes? Niki lho ngelompo 3. Wah, ganteng Mas Sam. Ganto kekeno. Anti susula podo. Sangat kalah pun. Opo ya bane rek, wong penggawean sik penting jledak koyo ngono kok iso ditinggal rame. Apa ae sih mon abane mon? Wis menengoti, jamat kalap iki lho. Sapa sing melok iki? Ndang metu yo, sak ragane jamat. Ya mana apa sih? Rawon. Rawon, Don. Rawon. Lah genahe kon iki kalah tak kaliren jam. Yo apa? Iku apa sih, Jam? Lah iku apa ya, Mun? Oh, jauh konjeng. Lha jeng, lu jeng. Emo tak mon wedi aku. Wis tak lajeng, cek nang waras jamat iki. Age cek medang metu demite iki. Oke. Wis ya apa teko arek iki? Wah, Suara sing gak kalian. Loh, iki setan kronyo iki, Mun. dia paling ngerti. Wah, mulai. Jam. Tambah uli ya, jam. Aku mulai kayak susunya ajeng. Kon mulai dhewe tak olehno. Yangkri. Apa sih abane kujeng kok rame temen ning ngarep? Rombo jamat iki lho kalap. Njok susu iki ngopo? Kalau temenan ta? Rombo guyon paling. Oh, lah wong dikon penggawean kok dadak kalah. Ayo kon waras apa, Kak? Ayanen hari iki mun ora kalah, Pun. Mikir. Lalu dikon penggawean kok dadak kalah apa? Lho. Ake mon. Bercanda. Pantai kenceng. Jam. Bulan aja, Jam. Tutup lagi. Oh, anjene arek ora pokro iku. Sampel. Untung aku gak siram bisa. Duit tak penting. Oh, ayo tutup lagi. Udah tutup, Jam.
Kan yo ngono kumak pisan. Wah, ganteng kene kok pisan. Bosin kesit kul. Aduh. Sing kesit titik. Kesit-kesit apa nih caul? Abotnya lo. Bare kon lek golek pikulan lu kok gede temen. Cilik-cilik ya bukle caul, wajahnya gede. Sakmene iki gede kul. Wajan sak ketek ini. Masih ngono lek digawe namung siji ae gak dirontek. Apane lek sing mangan golongane jamat wedon ambek gimun ya ludes. Wong iku ngono ya sura. Kayak 10 wajan yo entek. Mesti ini caul, golongane weteng karet. Apa maneh udan iku? Masih cilik mangane akeh. Oleh ku ngono apa? Coper. Luru nulu kul. Tuh, nulu.